Thank you.
Nang, iku mau weruh riko nang. Sing weruh le. Riko mboten ngertos nang. Oh, isun kesirep nang kono mau ya. Allah ketangan dituru. Sing ngerti ono rame-rame ngene mau. Iku karyan isun dewek nang. Oh, kau judul e panah mau. Lari using. Lari using. Lari using. Kadung sun amat-amati moyo. Nggih, sampeyan amatna kel dinang iki. Iya, tapi kaya ngipi, kaya using iki kok elek. Setengah enget, setengah using iki nang. Iku ngajak lan ngengetaken. Oh. Kok lari using iku? Nggih, nang. Sakat taun 1780. Nggih. Iku wis kelebon wong jaba mlebu mrene ngidek-ngidek wong blambangan le. Bener nang. Mangane are using iku kumpul. Bareng-bareng ngadepi Walanda. Londo nang. Nah, kadung wis merdeka ketika iki. Nggih, nang nggih. Sang seniman. Ya ayo rukun pada senimane.